على آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى تجينا بني كعبة بسم الله الرحمن الرحيم. يا أمير المؤمنين هي أمير المؤمنين من كره الحق أتاوي سبني وان إكلامون كدين سبو من إن بركورو سي حق فقد كره مغو تمن تمن كدين سبو من الله إن كستي الله تعالى دوري سيدي نيوكي إن الله سدوهني الله تعالى والحق إكو ذات سي حق يعني سي الثابت الدائم sing tetep al-mubinu tur iku dhas sing pertelo kene mertela akan kene innal ladzi satuhune dhat layyana kang ngelemesaken sapa ladzi quluba ummatikum ing pira-pira atine ummate sira kabeh lakum maring sira kabeh Ina wallakum ing dalem mangsane nguasaaken sapa ladhi ing sira kabeh umurahum ing pira-pira perkarane umatikum iqrabatikum krana parke sira kabeh mir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qad kana lan teman-teman ana sapa ar-rasul bihim kelawan isi umatikum iku ra'ufan iku wong kang welas rahiman tur iku wong sing welas muasian tur iku wong sing muasi muasiane bagusi atau nyosiali lahum maring umat binafsihi kelawan awak dhewe ne ar-rasul fi dzati yadih ing dalem wong kang dimiliki tangane ar-rasul yakni budae dadi yadihi ay mamluki mahmudan tur iku den puji indallahi ing dalem mungku Allah taala wa indan nas fa haqiqul mongko iku patut bika kelawan sira antakuma utawa yen to jumenang sira lir rasul fihim ing dalem umat bil haq delok ta za Haji kok ngelamun dulu apa orang dulu kita bebas kan apa? Masya Allah no itu ibu nggak berkoro. Wa antakuna ya haji kok melayu jam ini. Kak ngaji. Wa antakuna lan yento ono sobo siro bil kisti kelawan adil lahu fihim ko iman. Lahu lir rasul fihim eng dalam umat iku ko iman iku wong sing jumeneng wa antakuna ko iman bil kistilahu fihim wali auratihim jadi fahaqikun bika antakuma lahu fihim bil haq wa antakuna bil kistilahu fihim ko iman wali auratihim lan maring piro-piro aurat epe celone umat iku satiron wong sing nutupi la tuhliku orang anjing siro alaika ing atase siro dunahum ing dalem are-are umat al abwaba ing piro-piro pintu wala tuqimu lan orang jumeneng no siro dunahum dunal ummah ing dalem are-are umat al hujjaba ing piro-piro hajib wong sing ngaleng-ngalangi yakni juru pintu nih rojo mau sih tukang joko pintu. Tapi tahi cubunga siro bin nikmati kelawan nikmat indahum indal ummah. Watabi ta isu bima asobahum bin su. Tapi tahi cubin nikmati indahum. Watabi ta isu lan susah sapa siro. Bima kawan perkoro asobahum kama kenani ma in ummah min su in nyatani perkoro sekolo. Ya Amirul Mukminin, qad kunta teman-teman ono sinten panjenengan iku fi syuhlin iku tetep ing dalem ketungkul syahilin kang nungkulaken
min khosati nafsik saking khususe awak panjenengan an ammatin nas saking akeh-akeh manusa alladzina asbahta kang dadi panjenengan iku tamlikuhum miliki atau ngerajani sinten panjenengan ing ladina ahmarahum wa aswadahum ya wong abange iku nas lan wong kang irenge nas muslimahum ya wong islame nas wa kafirahum lan wong kang kafire nas wa kullun utawi saben-saben suwiji-wiji kuapih mati saben-saben wong sangking mau ahmar aswad ila akhirih lahu iku tetap kedua kulun alaika ingatasi siro nasibun utai bagian minal adli fakaifa bika mongko halikoy opo bika kelawan siro idam ba'atha nalikani kumrikah minuhum sangking annas opo fi amun biro-biro kulungan waro afi amin ing dalem burine biro-biro kulungan laisa kang ora ono iku minhum saking fi'amun sapa ahadun wong suci illa wa huwa angin utawi ahad iku yashku watul sapa ahad baliyatan ing baliyah musibah adkhaltaha atau ing bala kang lebokna pas sapa panjenengan ing baliyah alahi ing atase ahad au zulamatan atau ing zulama ngani ngayaan suqtaha kang giring sinten panjenengan ing zulamah ilahi marik ahad ya amirul mu'minin haddathani nyeritani ing ingsun sapa makhulun sapa makhul an urwat bin ruwaimin sanggeng urwah bin ruwaim kala ngendika sapa urwah kanat ono iku biadi rasulillah ing dalem astani rasulillah sallallahu alaihi wasallam apa jaridatun papah kurmo yastaku kang siwakan ar-rasul biha kelawan jaridah wa yurawi ulan matin-matini ar-rasul biha bil jaridah al-munafiqina ing biru-biru wangka munafik fa'adahu mongkong rawi ing ar-rasul sopo jibra'ilu malaikat jibra'il alaihissalam faqala moko ngendika Jibril lahu lirrasul ya Muhammad wa Muhammad ma hadhihi aljaridatu utai opo iku iki jaridah allati kasarta kang yusahno sapa panjenengan biha kelawan jaridah lapa kurma yusahno quluba ummatik ing pira-pira atine umate panjenengan wa malak talan ngebaki panjenengan kulubahum ing piro-piro atine ummatika abani ruban mutine fakaifa biman mongko halikoy opo kelawan wong kena eten fakaifa mongko iku koy opo biman utawi wong syakoko ingkang nyuek saboman abisyarahum ing piro-piro kulite umat wasafakalan ngile agen sokuman dima'ahum ing piro-piro darai umat wa kharrabalan rusak sapa man diarohum ing pira-pira omai umat wa ajlahum lan nundung sapa man ing umat an biladihim sange pira-pira nakurane umat wa ghasyahum lan nungkepi ing umat al khaufu apa wati min husange ikuman ya amirul mu'minin haddatsani nyeritani ing ingsun sapa makhulun sapa makhul an Ziyad ibn Jariyah ta saking Ziyad bin Jariyah an Habib ibn Maslamah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'a ikunu pre ar-rasul ilal kisos imaring ngisos min nafsi se awak dhewe ne ar-rasul fi khadshin ing dalam khadshin nyatoni khadashahu kang nyatoni kelawan iku khadshin sapa kanjeng Nabi Arabian ing wong Arabi lam yata ammadhu kang ora nejo kanjeng Nabi ing khadishin fa atahu mongko ngrawuhi ing ar-rasul sapa Jibril alaihi salam fa qala mongko ngendika sapa Jibril ya Muhammadu Muhammad inna Allaha satuhune Allah taala iku lam yab'atska orang utus sapa Allah ing panjenengan jabbaron hali wong sing akeh oleh mesiso wala mutakabbiran lan ora hali wong sing kumedi fada'a mongko ngundang sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam
al-A'rabiya ing wong A'rabi wong desa niku. Faqala mongko ngendika Kanjeng Nabi, "Iqtasso minni ngisososo sira minni sang ingsun." Faqala mongko ngucap sab al-A'rabiyu sabong A'rabi ing pengucap qad ahlaltuka teman-teman ngalalno sapa ingsun ing panjenengan. Bi abi anta iku ditebusi kawan bapak ingsun anta utai panjenengan wa ummi lan kelawan ibu ingsun wa ma kuntu lan ora ana sapa ingsun iku li af'ala kok agawe ingsun zalik ing mengkono al iqtisas atau kisos abadan ing dalam selawase walau ataita sanajan kani panjenengan ala nafsi ing atase awak ingsun. Fada'a mongko ndongakno Kanjeng Nabi lahulil a'rabi bi khairin kelawan khair. Bagusan. Ya Amirul Mukminin. Gini sampean rud nafs kali nafsi. Aa, gladius riyadhah nih lah. Riyadhah. Dari ngelatih si Roro dong, jadi cek, coba lagi, kamus. Ono wong kang, rud nafsa kali nafsi, wahudlah hal aman. Ya Allah ya Karim. Aqala al-mu'allif rahimallahu ta'ala radha ya rudhu riyadatan zallalahu wa radha nafsahu bitaqwa wa dzur la zakabahu nus. Ada iya riyadhah ni. Nurata kana to manane ngatih. Wa rudh nafsaka li nafsik. Manane rudh ai zallil dadekno ino atau maksudin dadekno nurut sapa sira nafsaka ing awak sira li nafsik wa khudh lan ngalapo sira lah li nafsik al amana ing aman min rabbi warghab lan senengo sinten panjenengan fi jannatin ing dalam surga arduha kang utawi ombole jannah asawa itu iku pira-pira langit wal ardu lan bumi. Nggih, ngaten nggih. Allati yaqulu kang ngendika fiha ing dalam lati jannah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh gini sampean laqabu qausi ahadikum napa ya napa? Nggih. Eleng kula niku qabu jom. Tapi ngene sampean piye? Apa riwayatnya kak leh? Ini siapa nih? Kalau kobu ini ku kajari. Kalau koet ini siapa nih? Lagu itu kali ini benar sih. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala laqidu ngerti mawan aja qaid. Kalau qaidun hablun jo. Kalau qidun maknanya mikdar. Kalau karo qab meh sing kula sering krungu kop-kop anane mikdar. Oh ya padha berarti. Ana kit mon aja kaidu. Laqidu qausi ahadikum nyektine utawi kadare gendewane salah siji ne sira kabeh. Minal jannah iku khairun iku luwih bagus. Lahu gadwe ahadikum minad dunya tanibang ad-dunya wa malan perkara fiha fid dunya. Ya Amirul Mukminin, he Amirul Mukminin.
innal mulka law baqiya liman qablak lam yasil ilaih. Setuhule kerajaan iku lamun tetep apa al mulk dari rudd nafsaka itu jom aidzal lil nafsaka itu mana nek arang ngerti ngajaro sira nafsaka li nafsi laqidu qausi ahadikum undiyo ya amiral mu'minin a'a law bagia innal mulka satuhune kerajaan iku lamun tetep apa al mulk liman qablak lam yasil mungkara tu maka al mulk ilai wa gadalan kaya mengkono iki lam yasil ilaik la yabqa ora tetep apa al mulku laka kedwi sira kama lam yabqa li ghairi kaya uli ora tetep apa al mulku kedwi liyane sira ya amirul mu'minin atadri ana ta warasa apa sira ma ing perkara ja agang teko apa ma fi ta'wil hadhil ayati ing dalam tafsiran iki la ayat an jaddika sanging mbah panjenengan. Siapa mbae berarti? Abdullah bin Abbas. Ma lihatan kitabi utayu apa? Iku tetap kedua ikilah kitab. Catatan ini, catatan amal. La yuhadiru halih orang ninggal hadal kitab. Sohiratan ing perkara sing jili. Wala kabiratan nan orang perkara sing gede. Illa ahsoha. Kecuali itu ngotong ngebak apa isi mau hadal kitab. Ing iku sohiratan kabirah. Kalau nanti kau sabo jeduk, wape dicatati, mudah nasi yang ketinggalan, sing cilik sing gede sedoyo. Lah sohirah ni pun apa cara Ibnu Abbas as sohirah tu utawi sohirah. Iku atabas semu mengsem, jadi mengsem dicatati mengsem bengok ni kape. Lah sing gede ni kau apa wal kabirah tu utawi al kabirah sing gede iku abdahi kungguyu. Guyu mengsem ni kita catat kape, kau nasi kape. Apa menefa kaifa bima mongko halikoy apa kawan perkoro amilatun kang lakoni ingma al aidi apa piro-piro tangan wa hasadatuhu asih maknane ngeneni jo mesti guneman ingma al alsuru apa piro-piro lisan ya amirul mu'minin balaghani tumaka ing ingsun apa anna Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu iku kala ngendika Umar ing daulau mata telamun mati sakhlatun apa cempe ala sya'idil syadi'il furat ing atase pinggire kali furat dai'atan furat niku teng Irak nggih dai'atan krono gasio-sio la khasyitu mongko nyektene wedi sapa ingsun an us'ala ingin to ditakoni ingsun an hasani sakhla fa kaifa biman mongko hale kaya apa kelawan wong hurima kang dialingi-alingi man adlaka ing adile panjenengan wa wa hale utaiman iku ala bisatik iku tetep ing atase lemeke panjenengan maksudnya kekuasaan panjenengan ya amirul mukminin atadri ana toh weruh sinten panjenengan ma ing perkara ja akan teko apa ma fi ta'wil hadhil ayati ing dalam tafsiran ikilah ayat anjin tiga sembah panjenengan itu dawu ayat nih rupanya ayat ya Dawudu he Dawud inna satune ingsun iku ja'alna kadadina ingsun ing sira khalifatan ing khalifah fil ardh fahkum moga mukumono siro bainan nasi ing dalam antara yang manusia bil haqi kelawan perkara sing hak wala tatabi lan ojo ngikuti siro al hawa ing hawa kesenengani nafsu fayudilla ka ang sabihillah kala mendika sawa Allah ta'ala fi zabur ing dalam kitab az-zabur ya Dawud hu Dawud idha ku'anda nalikani lunggu al-khosmani sapa wong loro sing para padu bainanya dek ing dalam antarane tangan loro siro yang ini nak ngarep siro fagana mongko ono ikulaka kedwi siro fi ahadihima in dalam salah si jine khosmani opo hawan opo hawa seneng kesenangan fala tataman nayana mongko ojo a'a arep-arep temen siro fi nasik in dalam awak siro to ati siro ayyakuna in yento ono alhaku opo hak ikulahu kedwi ahad fayuflihamu kau pejo ahad
ala sahibi ing atase koncone ahad. Fala tatamannayanna fa amhuaka. Robek tangi, ono ngarepe ono iso turu lho. Masyaallah, jungkelna iku kok pecah kabeh. Paham huwa kaamong kumbusik ingsun ing siro min nubuwati sanging kenabian ingsun. Thumma la takuna mongko kari-kari orano siro iku khalifati khalifah ingsun. Wala karomatalan orano kemuliaan iku mungjud. Ya Dawuduhu Dawud innama ja'altu angin pestini jatino ingsun. Rusuli ing biro-biro utusan ingsun ila ibadi maring biro-biro kaula ingsun. Tadadino ri'aan ing biro-biro wong sing reksa to kari a'il ibil. Kang kaya dine biro-biro wong sing angon wedus. Li'ilmihim krono warruwe ar-rusul. Rusuli biri ayati kelawan reksa. Warifkihim lan alusi rusuli bisiasati kelawan ngatur. Lia juguru supaya nambeli rusuli al-kasiro ing wong sing susah to nolongso. Waya dulu lan nuduhagen rusuli. Al-hazila ing al-hazil kok ngantin sekedap ing wong kang abes jadi innama ja'altu aku ndadekno rusuli ila ibadi ri'aan kari'a'il ibil li ilmihim birriayah wa rifqihim bisiasa li yajburu al-kasir wa yadullu al-hazila imwangan abbas alal kalai ingatasi suket wal ma'ilan banyu kala ya amiral mu'minin innaka satuhuni siro iku bulita a'an apa iku jingini dicoba siro bi amrin kelawan perkoro lau urido kang lamun dibentuk no apa amrin al samawati ingatasi biro-biro langit wal ardilan bumi wal jibali lan biro-biro gunung la abayna mongkonyak tine moh apa samawat lan ardilan jibal ayyah minnahu in yendong gawa apa samawat lan ardilan jibal in ikumu amrin wa asfaqna lan wati awu as-samawat lan ardh lan jibal minhu saking iku amrin ya amirul mu'minin Allah ta'ala ya rabbal alamin.